tuh. Iki jenenge duwe. Kayak tuh. Ya apa juga gunung. Nah iki Kang Mas Jemblong. Ora mumbul-mumbul balone. Aku tentu kamu paling abad. Siapa kan kita muda-muda bener-bener kayak Balon bau warna. boleh. Iki lho, bar diobor iki engko diculne. Nek wis warak. Biasane ngono. Isike betul ini. Ini Mas, sama-sama dulu, sama-sama. bisa 잡아주시고 올라가도록 Lho. Hidupnya rada rono sih gitu. Ketimbang. Kabehmu Mas juga tuh. Ceplok-ceplok neng ngisor. Belum jatuh. Ini kecil loh. Rada medio iki. Wah, banter men munggah. Merenges itu. Untungmu garing piye itu? Mending itu. Ndredeg ya. Aku mesti trik. Halo. Kayak lo apa? Iki mau ceblok ngono ya lara apa ora iki? Enggak. Tekan bulan ya nang pedot taline. Gila betul. Kleru tak pateni videoku mbaleni neh. Terangin kok yut ngono. 5 menit lagi midon. Ya pas lah.
nembak apa moto tuh? Abdul yo malah aku. Abdul. Kang Blong, Kang Blong. Iki rada arene, ora enggak ya. Ken, jebol ya kok ora ya. Guys, jauh. Udah aku foto tuh. Ada berene? Petang kene, sering ngene kok kono kok. Lu. Lu. Dan Pas saya mumbul Mas aku. Iki kok muncul tekan ndi lho. iki ucul Benteng Suwon, kayak tembok raksasa Cina. kayak benteng anu Suwon apa ya? Stadion Suwon. Oh, ada. Iya. Oh, stadion Suwon. Di stadion. Ya cerak kowe kon dhuwur. Ya Pak Idris mau jebule mlakune ada ya. Petang. Aku fotonan. Petang kok kene. Kapan dhuwur kowe? Nah, Benar. wis. Nah, pres itu. Jadi dikiramen gadget. Iya, buat tilap aku lunga dhewe. Foto dul. Dul, awake dhewe sing mbek pin kae iki kono kae lho, Dul.
kabur ya. Ini kabur. Beri karo aku kan. Naik. Naik. Orang kena. Wes, medun. Wis mudhun iki. Waktunya mudhun. Penak banget. Semua hilang ya langsung. Lah iya. Neng ngisor sumuk neng kene panas, neng kene aku langsung. Sing guyok-guyok sapa? Ya dhewe misale dilatih kuwi. Penak kan menurutku coba sing Korea ya, Beb. Dipecat sing Korea. Kang Amin. Kang Paijo. Duwe. Halo tuh. Bukan janjian. Aja nyolot lu tuh. Eling anak bojo ning omah. Anak kecil. Penak iki ton, Beb. Ya nggawa kloso kayak ya. Kalau nggawa panganannya penak nang ngono ya. Kok mlaku? Panik kok. Padahal apa-apa iki nang dhuwurmu gila bane pertama suwe-suwe kok penak Apple. Penak kok montong ngene. Cepet ya mudhun ya. Nah, sampe saya termasuk dulu iki. Di omahe saya tandure adewe iki. Ya saya sadar. 100 meter ya apa enak ya nge? Ijo lho. Mau dompe to. Mau dikandani no pirang atus meter no. Bolong atus ya. Hah? 800 sak kilo adoh lho anggur. Bolong atus ya. 80 meter. Paling 150. 180 meter. Wis guys, wis teko ngisor. Mudhun.